Kinten-kinten kegiatan wonten campursari sampun lumampah wonten pengajian kala dalu lesak rebananipun niki wonten barengan mangke wonten hiburan ketoprak Trido Carita. Terus kinten-kinten kegiatan punika boten saged lumampah kangge lancar menawi boten pikantuk dukungan saking panjenengan sedaya. Bilangan pengatur, kula atas nama desa, matur suwun sanget, matur suwun, matur suwun, ingkang makaping-kaping, dumateng sedaya warga masyarakat desa Candi atas sumbang. Thank you.
Persiapan pendirian panggung seni ketoprak yang akan dipentaskan di acara sedekah bumi Desa Candi. Ini acaranya nanti siang dan malam hari. Sudah banyak para pedagang-pedagang ya.